mboten saged dangu to, Mbah. Anu awakku ora patek fit iki. Awakku kudanan rodok masuk ngain. Masuk ngain. Wis ya, kanggo langganan. Nggih, ngatos-ngatos, Mbah. Acan I love you pul. Dah. Tuwek pulahane ora. Ali gatel kabeh. Buat tingkat. Dian tenan. Sapa mau? Blabar kawat ana begenten. Ah. Kowe aja mati Bratasena. Kowe aja mati. Kowe tangi yo iki totoane negara. Kowe aja nganti nglumpruk. Kowe maju meneh. Iki totoane ora baen-baen, iki totoane negara Bratasena. Wah, ngombe. Oh iya. Nyambati wong. Ngombe ra metu. Wis Bratasena, wis. Maju wae. Iya.
Paman Suratri Mantra paduka patipatku pecah paman. Paman. Wah. Waduh, paman Suratri Mantra paman. Ora nduga mono. Ora nduga mana kowe tumekaning pati paman. Oh paman. Paman Suratri Mantra. Bangsa Dewa ora narimakake lelakon iki. Hei. Bratasena. Jagone kalah botohe sing maju bangsat. Aja mlayu. Oh. Amuk Suramrata Jayamrata gerbuten aku. Ayo Bratasena. Jagone mati botohe sing mbelani. Aja dupek wing gembelo ndasmu bisa mateni jago saka Sengkapura. Paman Pati Suratri Mantra. Jagone mati adep ana Kangsa Dewa. Ora-orane aku mundur sejangkah. Ayo Bratasena maju. Ki sapa no? Beyuh. Tek enek wong tek ayune kaya ngene. Wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil babar pisan ora ana getek cirine. Dasare rambuté ngembang bakung ning ati marake bingung, mripate ndamar kanginan agawe ati kepranan. Lambene manggis karengat yen pinuju mesem angu jiwat, payudara wewek ning kathok marake sesek beyuh. Jian sempurna. Pian sapa, Nduk? Piye? Jenengmu sapa? Bratajaya lara ireng. Sapa? Bratajaya lara ireng. Kowe sing tak goleki. Ya. Oh.
Brontajaya ya lara ireng. Izo. Tembungke ya. Ratu Sengkapura Dipati Baswara Kangsa ya Jaka Maruta. Kowe yen sesandingan karo aku ora-orane tumibaning parang curi ning bakal tumibaning kasur babut. Tak pek bojo ya. Bojo ki panganan apa? Lho piye to? Bojo kuwi tegese kanca urip. Bojo kuwi tegese kanca urip, garwa sigaraning jiwa, mangan bareng, lunga bareng, turu bareng, adus bareng. Ya jis emoh-emoh. Ih, rupamu kaya barongan ngono kok. Lah kowe wis umur kok ora gelem tak rabi. Aku cek pengen fokus sekolah. Karo aku pengen dolanan karo kanca-kancaku. Piye wis perawan kaya ngono kok dolanan karo kanca kancane dolananmu apa? Ya pasir tak unduk-unduk, tak sikut terus tak uyuwi. Ayo. Piyo. Mak piyoh. Wong wedok krubyuk kabotan pincung mlorasan dadak kesuwen. Kowe rabi karo aku njaluk apa bakal tak turuti waton ora njaluk mudhune lintang kang sarta rembulan brata saya. Kowe ning ndi? Kowe ning ndi? Brata saya, lere ireng. Kowe aja mlayu. Arep mlayu ndelik ana lak-laning naga bakal tak oyak dening Kangsa Dewa ya Jaka Maruta. Rumangsamu yen kowe mlayu ngono apa wis rampung perkarane. Wis dadi sumpahe Kang Sarta wateke kokrok Kangsa Dewa. Kalamun ana wong wedok kok dicedhaki kok malah mlayu, dicedhaki arep dipek bojo kok malah endo. Ora dituruti piyuh-piyuh malah kaya dijengkrak-jengkrakne Kangsa Dewa. Aku malah ora seneng ana wong wedok dicedhaki kok gampang. Yen dicedhaki saya angel, payuh tantangan. Nganti tekan ngendi tak tututi Bratacaya. Kabrabak suruh kabranang geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabdo ngaku tulung ana ya Kang sing godhak kowe sapa mau jenenge kangsa-kangsa ngono lho. Aku yo ya ampun jan jijik aku. Jijik piye? Yo lah nyawang aku tekan pucuk rambut nganti jempol sikil munggah medun bareng tekan dodo ngono mandek sawi. Nek nyawang ya ampun yo karo mripate dikiyer-kiyer nirunge dipekrok-pekrokne. Yo ya ampun aku gila, Kang aku gila. Ngono kuwi iso. Kang aku tulung ana aku arep rabi aku rong pengen rabi Kangsa Dewa singkirna. Yo ngale tak dadakane. Kangsa. Yo iki sing tak goleki rina pantarane wengi. Calon ratu negara Mandura sing digadang-gadang. Sing digadang-gadang besok sinengkake aluhur ganteni Rama Prabu Basudewa kowe jenengmu Kakrasana nyau ora?
Yo Kakrasana pancen aku. Kowe aku Paswara Kangsa. Ratu saka Kadipaten Sengkapura. He, Kakrasana. Ayo, ayo kowe sumingkira tekan papan kene. Kowe dadi klilip tumrape Kangsa Dewanggone pengin ngrong-rong kawibahan Negara Mandura. Ndi adimu? Ndi adimu Bratajaya tak peke bojo. Timbang adiku mbok pek bojo wong adiku tak pakake kirik. Edanane aji kirike timbang aku. Kowe ning kene marganing mati kok iki aku dhisik. Ayo, ngantemu. Hai. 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 Oh, hai. Hai. Ah. Sandrane kaya banteng ketaton. Anengge Sang Kangsa Dewa Denyong ajar dhateng risang Kakrasana. Kakrasana den pidak wani datan bisa mobah, datan bisa musik. Mangkono noyah nayuh Baskara Tidi mangsa. Tingkem netra kekalih Sang Kakrasana murup punang epek-epek mijil senjata Kyai Nenggala. Nyampluk diadiane Kangsa Dewa hambyar dadi lepu. Campur, ayo, ayo.
Buming siring mangsa kala lumereking panci. Raden Kakrasana giya mesanggrah utawi cumandha wonten ing pertapan Rewantaka. Peparap Begawan Wasi Jaladara sarimbit kaliyan Kang Rayi Sakloro nenggih Raden Narayana dalah Sang Bratajaya. Sedyaning kayun Risang Kakrasana cumandha mapan ana ing pertapan Rewantaka arsa nyedhake rasa marang purbaning Gusti ingkang Mahanasa. Pasrah sumarah karep ben antuk pepadang Sang Kakrasana. Ora mikir sarta palwanuting ranu karsa ira ning kajut Hei Yayi Narayana, apa dene Yayi Bratajaya? Sakgugure Sang Angkara murka kang disarirani dening Kangsa Dewa, wis sawetara suwe Siyadi Sakloro ndak kanthi cumandha ana pertapan Rewantaka mungkur saka keramean. Golek papan sing sepi, ngupadi kaweningan. Kakrasana nindakake namur laku peparap Wasi Jaladara. Kakang Wasi Jaladara, aku iki nganti gumun setahun jembleng serendeng. Awit sekawit kakang iki wonge brangasan. Keladuk pani kurang duga. Lah kok saiki malih grembyang bisa menep rasane, pening pikirane, titis sing dadi panggrahitane. Sak paripolae tansah mikolehi, turta mikolehine ora kanggo diri pribadi, ning uga murakape kanggo kawula sak kiwa tengene pertapan Rewantaka iki. Kakang, ndak jaluk kahanan iki bisa lestari ya Kakang. Syukur bage bisa luwih murakapi marang sadengah janma. Nanging ana tetep kuciwane Kakang. Kuciwane mapan ana ngendi Narayana? Umure Kakang Kakrasana ki pira? Udakara 35 taun. 35 taun ya 30 punjul sithik. Mesti. Lah wis umur 30 punjul kok urung duwe bojo ki piye ora? Aku ra maido. Anggene Kakang bisa ngayomi lan ngayemi para kawulamu, para rakyatmu. Tur maneh kawula kepara rakyat wis akeh sing tresna, akeh sing seneng marang Kakang Kakrasana. Ning maneh durung ana wanodya sing jinejer dadi garwamu. Kakang, aku krungu kabar jare Paman Mandaraka, Paman Prabu Salya jare saiki lagi susah awit putrane putri kang sesilih Erawati dicolong maling Aguna.
nganti dina iki durung ana kabare Kakang. Jrenging ati kaestika biji mau saya katon sangja ayu lelik dosla ganti jam tansah milangoni Dewi Erawati ngupati bareng aku krungu kabar iki atiku kok rumangsa geter samar sarta kuwatir kaya-kaya ora lila yen Dewi Erawati mau dicidra Duratmaka. Aku ora lila niku jenenge Kakang Wasi Jaladara ketaman Jemparinging asmara. Ah mosok kenal wae durung kok gandrung. Lho, saestu Kakang. Enggak mungkin Narayana. Kakang, iki banget prayoga kanggo ndadar ketrimaning uripe Kakang Jaladara. Yen Erawati pinesti dadi jodhone Kakang Wasi, aku ora kurang dalan aweh pepadang bisa nemokake Kakang Jaladara kelawan Dyah Ayu Erawati. Iya Narayana lan Lara Ireng. Tak jaluk dongamu muga enggal bisa ketemu Dewi Erawati. Tak aturke ana ngarsaning Paman Mandaraka.
ning kalang iwan aglar pandamun jar ong tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan padaring purnameng gegono dasare mangsa datiga ikwit latalah raja manik sejati ing alam kang tinuding ing jagat wong ayu sing tak tresnani Herawati aja mung tansah leledo ing ripalungguhan iki jeneng sira bocah ayu Herawati wis kelakon dak pondhong nyimot dak cidra saka negaramu Praja Mandalaka tumuju mapan ana ing negaraku Guwa Kadasar aku Raden Kartopiyoga Atmajendra negara Guwa Kadasar putrane Kanjeng Rama Prabu Kuranda Geni apa sing dadi kurangku Cahayu apa sing dadi kurangku kowe ndak arabi ora bakal tiba ning pareng curi nanging bakal tumiba ning kasur babut aku ora tresna karo kowe dadi senadyan to saiki apa besok aku ora bakal bisa leladi kelawan jeneng sira Kartopiyoga aja nganti ngruda paripeksa marang aku kalamun kowe njawil kulitku bakal tak beset kalamun kowe njawil sing dadi jarikku bakal tak suwek aku balekno ana negaraku ya kuwi Praja Mandalaka ora kenek ginawe becik kowe kowe gelem nuruti apa sing dadi kekarepan kang sarta kekayane Kartopiyoga apa ora aku ora bakal sudi ngladeni apa sing dadi dedapur apa jaluk ruta paripeksa Putra Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta edan-edanan iki ana manungsa saka nitik sandangane wani mlebu ana ing wilayah Guwa Kadasar sapa sing dadi peparapmu Sang Resi Pandhita Burisaka Pratapan Rewantaka dene peparapku Wasi Jaladara kowe sapa aku Atmajendra negara Guwa Kadasar Raden Kartopiyoga sing dadi kekasihku ayo sumingkira aja dadi pepalang aja dadi klilip anggonku bakal hanjatu krama sing dadi memani ing kalbuku jejantunge atiku sekaring kedaton negara Mandalaka ya kuwi si Dewi Herawati kasembadan kang jinangka kowe bakal nggarwa sing dadi Herawati lamun wis bengkah dadane hilang nyawane Wasi Jaladara weh lah remet dadi ndok ngamun-amun
anakku sing tak tomo-tomo. Anakku sing tak deng-deng kaya kendhang sing besok calone dadi ratu. Nyuluhi keprabonku mapan ana ing negara Guwa Kadasar. Anakku Kartopyoga mati dipateni karo pendhita Byangsat elek. Anake mati ki bapakne Prabu Kurandageni. Ayo bangga kowe. Pendhita saka Rewantaka Wasi Jaladara Wanuh Wani. Mateni anakku Kartopyoga gembelo sak kentheng dase. Ayo budya kowe. Prabu Kurandageni ratu saka negara Guwa Kadasar kang bakal ngeterke nyawamu ning neraka jahanam. Jrodyas wuyung mulat gandanyarum hangrerujit nala linalitan bangkit lali banget panarimaku kunjuk marang ya kuwi kunjuk marang Raden Padmanaba sedulure Wasi Jaladara saka pertapan Rewantaka sing wis paring pengayoman luwari panandhangku kang cinidrawani dening Raden Kartopyoga mijil saka negara Guwa Kadasar nuwun inggih Sang Dewi. Sumangga kula aturi lon-lonan lumampah kula mangsulaken kula pasrahaken mapan wonten ing negari Mandaraka. Raden Padmanaba wonten dawuh sumurupa sejatine ilang kuwi iki Kanjeng Rama Prabu Salya kang dadi sudarmaku nganakake utawa ngadani wujuding Giri Sayembara. Sapa wae kang bisa ngluwari panandhange Ramati ya kuwi kang sembada hanjatu krama marang panjenenganing sun mula Raden Padmanaba. Sedulurmu tuwa Siwasi Jaladara. Aku kepengin suwita, aku kepengin jinatu krama kelawan sedulur kadang werdamu. Ya kuwi Panembahan Begawan Wasi Jaladara mangsa baranga kepiye anggone Sang Raden Padmanaba maeka. Yo jagat Dewa Bathara, yo jagat Pangestungkara. Dewi Erawati, piye Raden? Meniki. Menapa paduka tresna lair batin kalian Kakang Wasi Jaladara? Lair terusing batin karo dene wis dadi prasetya kang sarta janjine Erawati. Sapa wae sing bisa ngwari panandhangku bakal tak suwitani, ragaku, jiwaku bakal tak pasrahke sakwutuhe marang pawongan sing bisa ngluwari panandhangku. Saiki aku ganti takon marang Raden Padmanaba, apa pancen
sedulurmu tuwaya kuwi Resi Wasi Jaladara ngimbangi apa sing dadi rasaku tresnane marang Eramati sumangga kalih melampah mawon lononan tumuju wonten Mandaraka mangke kareben alam ingkang nata Sang Dewi Eramati sumangga tumuju lumampah lononan wonten ing praja Mandaraka. Oh, anakku, wis timbul. Yuk. Ana padha mirah ingsun prihatin pas kokong mijil tuku kahat tanpa karya sangkang renon mekan Gusti ngosik sak timbule anakku sing ndak tresnani lair kang sarta batin genduk Eramati. Lah kok iki sarimbit karo pawongan kalamun nitik saka busanane kisana iki mujudake Brahmana utawa pandita. Ora teges Prabu Salya iki angkuh nanging katemben wae weruh. Mula aku mitambuh sapa kisana kang nedeng rawuh. Lho nggih. Nderek tepang Hangladiwana kula wasi mijil saking Gunung Rewantaka nami kula pun Wasi Jaladara. Banjur kula ingkang kuwagang milujengaken putra paduka putri nuwun inggih Dewi Eramati krana kula mireng pekabaran mbok menawi Praja Mandura lumantar paduka ingkang selaku dados Nalendra Prabu Salya ngawontenaken Giri Sayembara sinten kemawon ingkang saged luaraken panandhangipun Dewi Eramati saged palakrama kalian putra paduka putri nuwun inggih Dewi Eramati. Sakmangke Dewi Eramati sampun kula slametaken saking cengkremanipun Raden Kartapyaga dalah Prabu Kurandageni ingkang mijil saking guwa Kadasar mila sowan kula mriki badhe ngebon-ngebon esuk ngudan-ngudan sore ndodhok kori nginang jambe kang sarta suruwe. Mbok menawi kepareng paduka Sang Prabu Salya anetepi prasetyanipun putra paduka putri saged dados garwanipun kula pun Wasi Jaladara pandhita saking
Pertapan Rewantaka. Adyatur miturut Hanut sumarah mring Gusti ya jagat dewa Bathara jagat Pangestupara. Pasi Jaladara kula wonten dawuh sinuwun ora ateges aku nampik sing dadi panglamarmu nanging kowe ngerti dhewe anakku Erawati kuwi putraku putri sing banget tak tresnani ya laire ya batine. Akeh ratu sewu negara kang ngayunake Dewi Erawati nanging babar pisan aku durung ana sing condong kang sarta rumaja. Kamangka kuwi ratu sugih mlegedhu ibarate bandane ditawu karo banyu ora bakal entek. Nanging kenang apa ing ripah lungguhan iki kowe gemagus arepe nglamar anakku wadon ya kuwi si Erawati. Aku ngaturke panuwun. Aku ora nutup mripat buntu talingan yen to sing bisa nyelametke anakku si Erawati kuwi Pasi Jaladara pendhita saka Pertapan Rewantaka. Nanging kowe aja nganti rabi karo anakku si Erawati. Kowe kuwi derajate mung wasi. Kowe kuwi derajate mung wasi gedibal 17. Yen kowe rabi karo anakku Erawati, anakku besok arep mbok jak urip model piye? Anakku besok arep mbok jak urip model piye? Ratu sing sugih wae ndak tolak, ndak tampik apa meneh dedapuramu nyuwun sewu. Sembodo Kang Jinangka. Sembodo Kang Jinangka anggone Wasi Jaladara kepengin ngayunake anakku Erawati. Lamun sira bisa mujuti, aku kepengin rabine anakku diropian-ropian kanthi pagelaran kang menjilo, kanthi pagelaran kang langka. Wong lanang sing bisa ngayunake anakku Erawati kudu bisa mujuti syarat ya kuwi manten lanang nganggo busana kadewatan kang sarta numpak gajah serati putih. Jagat ya Dewa ya Bathara Kanjeng Rama. Destun temen nasibe Erawati kamangka ingkang ngadani wujudipun Giri Sayembara menika mboten wonten sanes kejawi namung jengandika Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kenging menapa Kanjeng Rama oncat lincat saking janji ingkang sampun kaweca. Paduka mblenjani tembung ingkang sampun kawedhar Kanjeng Rama. Ingkang prasetya ngadani wujudipun Giri Sayembara menika mboten ngemungaken paduka Kanjeng Rama. Nanging Erawati nggih sampun sumpah sinten mawon ingkang saged milujengaken nasib kula badhe kula suwitani Kanjeng Rama. Menawi paduka nampik panglamaripun Wasi Jaladara, menapa paduka Kanjeng Rama kuwagang nyumerapi putra paduka putri Erawati mati gantung wonten alun-alun. Oh. Aja Erawati aja. Oh. Sumurupa Erawati, sumurupa anggonku menehi syarat sarana gajah serati putih kang sarta busana kanalendran utawa busana kadewatan iku mung neter sepira anteping tekate manten lanang nganggone tresnani jeneng sira Erawati sak putuhe. Ayo yen pancen kuwi sing dadi pilihanmu londonan lumaku dioyak playune Wasi Jaladara ya, Nduk.
Granang ingkang dados parsuryan panjenengan wonten napa Kakang Wasi Jaladara? Prabu Salya ki Ratu sing mincla-mincil. Lah kok saged ngendika ingkang kados mekaten? ngadani wujuding Giri Sayembara nyatane aku arep ngelamar si Erawati ditampik. Kok ditampik? Ratu Mandaraka isih nyawang endhek during pangkat sugih miskining bondo donya. Kamangka yen ora ana aku, ora bakal slamet nasibe sekaring kedaton negara Mandaraka si Erawati. Nampik aku secara halus. Lho, kok secara halus? Apa ya ana Wasi Jaladara wujuding pendhita mapan ana gunung kok kon mujuti Gajah Serati Putih kelawan aku dikon nyandang busana kadewatan. Apa ya umum kuwi jenenge nampik ning secara halus. Prakensa, prakensa. Pragenjong Pak Papobu bolong kali sedhe ngetani line Narayana kang sarta Wasi Jaladara. Kula wonten dawuh pukulun Bathara Narada Bathara Kaneka putra wonten dawuh marak mangayun manggi kula kalian kadang kula Narayana iki mangkene. Dina iki si Wasi Jaladara kang sejatine Kakrasana nindakake tapa ngrame. Tapa ngrame namur laku dadi pendhita. Mapan ana ing Rewantaka, kamangka kewajibaning pendhita, kewajibane wong kang lagi nglakoni tapa ngrame kuwi bebantu sapa wae kang butuhake bantuan. Lah dina iki kayangan kok ketaman gara-gara kagiri-giri mubal endute si Blegedaba ngakak galak. Umeter petite sang Hyang Nagaraja agawe goreh rongeh bingung bilunglungan para hapsara mewah hapsari. Gara-gara semundul ing kayangan disebabake ana ratu sing wujute Dwi Pangga utawa gajah jenenge Prabu Puspadenta. Prabu Puspadenta ngamuk punggung Suratamdawa kepengin dadi ratu ana ing kayangan. Sirnakna singkirna ya Wasi Jaladara yen pancen kowe nindakake tapa krame bebantu sapa wae kang lagi butuhake bantuan. Yen pancen sira Wasi Jaladara nindakake tapa ngrame nglakoni pendhita mbebantu sapa wae umating pangeran para dewa bantunen ya Wasi Jaladara. Nggih, kayangan badhe kula wilujengaken nanging wonten syarat-sarananipun. Kowe ora usah kandha dewa wis ngerti ya ta. Ya kowe arep rabi karo putri Mandaraka sing jenenge Dewi Erawati nanging kudu mujuti ya kuwi wujute busana kadewatan kang jangkep kelawan Gajah Serati Putih. Lah kamangka Gajah Puspadenta sing ngamuk punggung ana ing kayangan kuwi ya wujude Gajah Serati Putih. Mula iki kena dadi pancatan, iki kena kanggo sulak pepadang anggone si Wasi Jaladara nemokaken titik temu. Nyuwun pangestu kula. Saya kakang pun nggih. Balik. Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajab sarining tawang. Iki sapa? Jagone para dewa
Pendhita mburi saka Pratapan Rewantaka Wasi Jaladara kang dadi peparapku kowe Gajah Puspadenta. Iya. Kowe jagoning dewa apa pancen kowe wis bosen urip kayangan arep tak kukui aku sing pantes dadi ratu ning dewa. Kasembatan kang jinangka anggonmu duweni gegayuhan dadi ratu ning dewa hadep ana iki Wasi Jaladara. Oh, ketandangan Puspadenta. Aduh mati aku. Noyah nayuh Baskara titi mangsa ngetok karosan kang pungkasan Risang Wasi Jaladara. Giya binethot ilate Gajah Puspadenta kocap. Sarampunge den bethot punang ilate Puspadenta ora bisa guneman. Pinter kowe mbok bethot ilate ora iso guneman iki dadi syarat-sarana rabimu karo Iramati wujude gajah serati putih uga kena kanggo titianmu selawase urip Wasi Jaladara. Nuwun inggih Sang Adi Pukulnaya. Nanging syarat-sarananipun kirang setunggal nuwun inggih punika Prabu Salya kepengin manten lanang ngagem busana cara kadewatan. Aja kuwatir dewa, klambine pirang-pirang. Dewa serpe klambi pirang-pirang. Yen kurang yen jahit keneh. Lah dandane nganggo busana kadewatan. Ngaturaken gunging panuwun dumateng Sang Bathara Kaneka putra ingkang sampun paring kanugrahan wujudipun titian Puspadenta kaliyan busana kadewatan. Ya. Nanging aja bali aja tumuju ana ing Mandaraka dhisik. Arep Prabu Salya ngunduh wae ing pakarti. Aja ketok kowe sing butuh nanging sing butuh karepen Prabu Salya. Arep rumangsa getun karo ucapane. Sing baku ana sing luwih wigati ana sing luwih baku ana sing luwih penting. Dina iki sak surute ramamu Prabu Basudewa wis titi kala mangsane kowe dadi ratu ana ing negara Mandura ngenteni bapakmu Prabu Basudewa. Wis dienteni karo para kawula supaya jeneng sira Kakrasana dadi ratu dadi narpati mimpin para rakyat mimpin para kawula. Senadyan umurmu isih enom, nanging sira dipercaya karo rakyat, nanging sira dipercaya karo para kawula. Anggone dadi pimpinan ngayomi lan ngayemi ana ing negara Mandura. Mongko
Mula Kang Saka iku ayo lononan lumaku tumpak ana gajah Kyai Puspadenta. Dadi ratu ning negara Mandura supaya kawula negara Mandura tansah mangke guyub rukun. Kakrasana. Surabaya amanku guyub melakoni samparan sak aton sika singgahan Surabaya amanku Waduh kok keras banget. Ngaturaken panuwun Iwang Adi Pukulun Bathara Kaneka putra ingkang sampun paring nugraha wujudipun busana kadewatan ingkang sarta gajah serati putih minangka piandal kang sarta titian anak kula punika krasana pancen wekdal sakmangke para kawula sampun ngentosi kakrasana anggenipun nyepeng bawat pemerintahan negara Mandura nyulihi kawibawan kula. Ayo kakrasana lungguh dampar keprabon kene. Arep ben disekseni para kawula negara Mandura ya kakrasana. Jagat nyekseni umat ngakoni mbok menawa mbok si Kakrasana kang pantes dadi ratu mapan ana ing negara Mandura. Awit bisa, ya ta? Sing dadi pancatan Kakrasana wis bisa nyelametke nasibe dewa. Satemah entuk busana kadewatan kang sarta gajah Puspadenta. Kanthi dasar Kakrasana bisa nyelametke nasibe para dewa, anggonmu dadi ratu sineksen kiblat papat 5 pancer. Tak tambahi jeneng Prabu Baladewa. Waduh, nyuwun ageng panuwun, mboten ngertos menawi ingkang dados wasi Jaladara menika tinemenipun jebul. Nuwun inggih Kakrasana. Waduh kula nyuwun pangapunten nggih, Ngger. Sakmangke kula nyuwun pangapunten lan kula borongaken. Kula borongaken anak kula Irawati sakwetahipun dumateng jengandika Angger. Malah kepara sakmangke paduka sampun mujuti gajah serati putih ingkang sarta busana kadewatan sumangga menawi paduka nampik katresnanipun Irawati. Irawati badhe pati gantung wonten Mandaraka nggih.
Alhamdulillah. Anggenipun dhaup Prabu Baladewa kalian Dewi Eromati klan kajumenengaken nalindra mapan wonten ing negara Mandura. Ateges lakon Banjaran Kakrasana utawi Baladewa Narpati sampun paripurna. Mugi-mugi ingkang becik kena kanggo patuladan sing ala kagilesa anut lakuning jaman. Pancen Prabu Baladewa ingkang dados nalindra mapan wonten ing Mandura putranipun Prabu Basudewa menika pantes sinudarsana lan dados tepa palupi dumateng para kawula nem-neman tarunaning negari. Mbok menawi Prabu Baladewa menika tiyang enom sing ditresnani karo kawulane. Merga wis akeh perjuangane kanggo mbelani apa sing dadi kepinginan para kawula ingkang mapan wonten ing negari Mandura wiwit lakon Kangsa Adu Jago kang sarta nyelametaken nasibipun para dewa ingkang mapan wonten ing kahyangan. Prabu Baladewa Lestarya anggonmu